أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى حضرة المكتوم بالعباس أحمد بن محمد التجاري رضي الله عنه وإلى حضرة آبائنا وأمهاتنا زوجاتنا وأولاد أولادنا أستاذنا وأستاذكم وشيخنا ومشايخكم على أحياء منكم والأحباب وبالخصوص pada kita Syekh Mustafa Syekh Pengarang kitab Syekh Mustafa Abdul Wahab Sallallahu Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka jami'a ma anzuru fi hadzal kitabi hatta yaruddu ilayya fi waqti ihtiyaji. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sekalian yang terhormati, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, kita masih diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita bisa berkumpul berwajah silaturahim dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala selalu menetapkan kita iman Islam sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Dan kita doakan mudah-mudahan saudara-saudara kita baik yang dekat ataupun yang jauh, mudah-mudahan yang sakit diberikan kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang terhormati, banyak problem yang kita rasakan pada akhir-akhir ini, yaitu masalah protokol kesehatan, yaitu masalah protokol kesehatan. Jadi memang kata pendapat baik dari para alim maupun para umarok, para pemimpin, sing napa jenenge bertolak belakang. Artinya kadang wonten kiai ataupun wong alim sing ngongkon wis rasa masker-maskeran seperti ibadah. Tapi enten juga wong alim ataupun kiai sing mewajibkan pakai masker. Bahkan itu pun juga perintah dari umarok, dari pemimpin. Yang perlu kita waspadai dan yang perlu harus kita ketahui bahwasanya kita sebagai orang awam, awak dhewe kados awak dhewe niku wong awam, harusnya awak dhewe niku menyikapi dengan sifat yang bijak, ojo sampai awak dhewe niku begitu ora seneng karo umaro kemudian langsung ala wis rasa masker-maskeran, sementing ibadah, mati tenan. Tapi awak dhewe juga nggak boleh, dan artinya nggak boleh meninggalkan apa yang disampaikan wong alim. Pokoknya pemerintah kemudian awak dhewe sampai menghujat wong alim. Sampun, ampun ngaten niku, Yang jelas Bapak Ibu sekalian yang terhormati, awak dhewe iki kudu benar-benar bijak dalam menyikapi hal ngaten protokol kesehatan ini. Napa gambarane? Seandainya wong alim niku matur, mereka dengan mempunyai tawakal yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa taala, niku aslinya matur ngaten niku awake dhewe kudu husnudzon terhadap wong alim niku. Nek sing disampaikan wong alim niku sebenarnya nggih protokol kesehatan juga, namun secara batiniah awake dhewe. Artinya napa? Jadi yang disampaikan wong alim niku kanggo batine awake dhewe. Percuma awake dhewe nganggo masker, nganggo jaga jarak, ataupun cuci tangan, namun awake dhewe ora tahu sholat, ora tahu dzikir, ora tahu sholawat ya Rasulullah. Jadi apa sing disampaikan wong alim niku lha wis kanggo napa? Kanggo batine awake dhewe. Jadi
Jadi senajan wis enten sing jenenge protokol kesehatan kaya jaga jarak, pakai masker, artinya awal dhewe niku kudu tetep ngelaksanake ngapunten berpikir kepada Allah Subhanahu wa taala, ngelaksanake perintah yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Secara batin awal dhewe. Yang kedua, awal dhewe niku juga harus memperhatikan protokol kesehatan yang disampaikan pemerintah ya oleh umaro. Mergane nopo? Nah, nek awal dhewe boten ngelakoni perintah, ngelakoni protokol kesehatan yang disampaikan oleh umaro ataupun pemerintah, berarti awal dhewe niku dolim tak awal dhewe secara lahir. Secara lahiriah. Batin mungkin oke. Namun secara lahiriah badane awal dhewe niku nek umpamane awal dhewe niku mampu nahan terhadap penyakit niku urung tentu umpamane nular ning gone wong liya niku kuat saking penyakit niku. Jadi juga perlu dilakukan protokol kesehatan secara lahiriah, dia niku nganggo masker, jaga jarak ataupun cuci tangan dan yang lain. Nah, nopo kebijakan sing harus awake dhewe lakoni? Awake dhewe kudu ngelakon, kudu bijak menyikapi nek ana apa sing disampaikan wong alim niku, nggih. Sing ngapunten yang matur bahwasanya Pak pakai masker awake dhewe kudu tetep ibadah, anggap niku protokol kesehatan kanggo batiniah awake dhewe. Nah, sing disampaikan umaro, nggih. Yang disampaikan pemerintah untuk protokol kesehatan kanggo masker sampai diwajibkan ngaten niku kanggo lahir awake dhewe. Nek pun lahir dan batin awake dhewe juga, insyaallah Allah bakal dilampake awake dhewe saka virus ini. Namun kadang enten masyarakat yang mengucapkan hal yang tidak baik sampai menyampaikan wong alim sing dukung pemerintah disebut penjilat pemerintah. Ampun ngaten niku, nggih. Aja sampai lisane awake dhewe niku beranggapan nek wong pamane enten wong alim sing dukung napa agenda pemerintah niki, nggih, niku boten penjilat pemerintah, boten. Justru pemerintah yang membutuhkan wong alim. Kita husnudzon kepada wong alim niku nek wong alim yang mendukung kaitan dengan program pemerintah protokol kesehatan yang lain-lain niku sesungguhnya wong alim niku delok umaro bergaya dalam dirinya umaro niku terpancar nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, awak dhewe niku bener-bener kudu bijak dalam menyikapi hal-hal ngaten niki. Ojo sampai awake dhewe lisane awake dhewe niku mengucapkan hal sing elek baik niku kepada umaro, kepada pemimpin, lebih-lebih terhadap wong alim. Masalahnya apa? Umaro niku juga enten nure Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebih-lebih tak wong alim. Makanya Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, tetap awal dhewe niku kudu bener hati-hati, ojo sampai awal dhewe niku tergolong uang-uang sing dikategorikan dalam fitnah dajjal terakhir zaman. Makanya awal dhewe disunahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terakhir salat awal dhewe tahiyyat niku kon maca Allahumma inni a'udzu bika min adzabil qabri wa min adzabil nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masyihid dajjal. Niku kon ngerep awak dhewe bar salat tahiyatul akhir awak dhewe niku disunahke maca niku. Men napa men awak dhewe niku tidak tergolong uang-uang yang termasuk uang-uang yang kategori ini awal dhewe niku kategori fitnah dajjal. Dan ojo sampai awal dhewe niku dadi uang yang malah menyebarkan ning gone wong liya. Lah kadang-kala awal dhewe niku boten ngerti ilmu nih, boten ngerti napa-napa bab masalah protokol kesehatan, tapi awal dhewe niku malah nyebarke hal sing elek. Nyebarke nang masyarakat. Ala juara kiai ku wis rasa ngene iki,
ampun ngaten niku nggih. Masalahnya apa? Dalam ilmu mantek, dalam ilmu mantek niku termasuk termasuk jahil murakkab, termasuk pembodohan sing terstruktur. Jadi nek sing siji niku bodoh, sing bodoh niku jelas mongko kebodohan niku terstruktur dadine. Jadi malah goblok kabeh. Lah kok nek sing bodoh dino, lah belum orang belum ya sing siji kena virus kabeh malah kena virus. Maka ini Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, ojo sampai awal dhewe niku tergolong orang-orang sing dicap besok kelak yang akhir zaman seperti zaman ini, termasuk fitnah dajjal. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala nyelamatkan lisan awal dhewe, dan mudah-mudahan awal dhewe niku benar-benar bijak ngambil kesikapan dalam pandemi pada saat ini, ya. Dia umpamanya yang teramuk alim ataupun kiai ataupun ulama atau ustaz yang matur kaitan dengan fikir dan yang lain-lain, ikutin, ya. Niku korban kanggo batiniane awake dhewe, ya. Batiniane awake dhewe butuh disupport dengan fikir kepada Allah, maca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, juga secara lahiriah awake dhewe kudu ojo sampai awake dhewe niku zalim pada awake dhewe. Nek sampai awake dhewe loro, maka ibadah awake dhewe juga kacau. Makanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sudah sampaikan beberapa bulan yang lalu, percakapan yang disampaikan oleh Nabi Khidir alaihissalam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Nabi Khidir itu tanglet terhadap para aulia, hal hunaka amalun, apakah ono nopo enten perkara hal hunaka amalun yukhrajul abda sing dalam amalan sing iso ngetokke dalam hambane niku bidil wa bisaqawa sebab perkara sing elek bidil wa bisaada menjadi perkara sing apik. Nah niku pun ditalek ini para aulia, tapi boten enten para aulia sing wani jawab. Nah ternyata Nabi Khidir alaihissalam terpaksa bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, yukhrijul abdu min diwani saqawa, bakal metu dari hambaku min diwani saqawa, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari perkara sing elek min diwani sa'adah, kemudian menuju perkara sing apik. Apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Aktsarus sholati wassalamu alayya, sing kon ngatah-ngatahke maca selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nek awake dhewe pun dicap elek ataupun dinas tentang film makful, awake dhewe niku dicap kok kena corona, tapi mergane bisa faat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awake dhewe niku dihindari dari virus corona. Maka awake dhewe di akhir zaman ini boten enten amalan sing paling sae untuk akhir zaman ini kecuali berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ojo sampai awake dhewe dalam sedina dalam sehari-harian ini awake dhewe lali untuk berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melindungi kita semua, dan mudah-mudahan kita dijauhkan dari bala musibahnya Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan yang sakit yang diberikan ujian oleh Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala segera mengangkat wabah ini di muka bumi ini, wabil khusus di negara kita, negara Indonesia, sehingga kita dalam keadaan selamat fiddin wa dunya hatta akhirah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian yang dalam hormati, kita kaji sedikit kitabnya, mudah-mudahan ada manfaatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Aliyu, dalam kitab Wasyiyatul Mustafa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpesan kepada Sayyidina Ali, ya Aliyu, hai Ali, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lam tadkhulul malaika, orang bakal melebu sapa al malaika, pira-pira malaikat, baitan ing omah fihi, ing dalam omah tusawir. Jadi orang bakal mlebu ning malaikat ning omahe awake dhewe, malaikat itu boten bakal mlebu ning omahe awake dhewe, fihi
fihi tusawir nek isih ana gambar nggih utawi pira-pira gambar. Yang dimaksud gambar dalam kitab ini banyak versi nggih. Yang dimaksud gambar niku nggih gambar sing menyerupai kaya asline tapi bukan foto nggih. Masalah foto itu cuma menyerupai asline tapi bukan bentuk badan nggih. Bukan bentuk badan sing menyerupai asline niku kaya patung-patung ngaten niku lho. Gawe patung terus patung di dalam kok iyong karo apa jenenge badan niku kondolan niku sing yang disebut dengan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam au tamathilu atau utawa pira-pira patung napa meneh kok berupa patung. Biasanya kan enten kadang-kadang ya kaya monumen ana patung Pak Karno, Pak Harto, monumen Sopo. Nanti dalam apa? Makanya juga termasuk. Kemudian juga disampaikan oleh Rasulullah SAW, awa'akun liwalidayhi utawi wong kang ngelarake marang wong tuwa lorone. Jadi malaikat niku boten bakal mlebu ten omah niku nek masih enten wong sing nek omah niku kok isih wonten anak sing ngelarake wong tuwane. Au baitun utawa omah la yadkhuluhu dhaifun utawa omah sing ora tau kelebet tamu. Nah niku juga didoi oleh para malaikat niku. Jadi Bapak Ibu sekalian yang terhormati, ojo sampai awal dhewe niku nolak tamu. Tapi nek tamune sedina ping 4 golek kopi ya wong ya kuwi wae. Terus langsung ditulis si mawon ora apa. Yang dimaksud itu tamu sinten mawon sing penting omah niku tahu kelebet tamu. Jelas seperti yang awal kemarin saya sampaikan, tamu niku nggawa rezeki juga nggawa dosa-dosa nek awake dhewe tak kalah tamu niku berbalik saking omah. Nah, malaikat niku mboten mlebu teng griya ngaten niku nek sing pertama enten gambar, enten patung, enten anak sing isi durhaka ten kene wong tuwane, sing terakhir niku enten omah sing ora tahu diparani tamu. Nah, niku malaikat gedhe. Tapi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membuat rumah-rumah kita menjadi kayak Raudhatul Jannah sehingga para malaikat tidak enggan untuk hadir ke rumah awake dhewe. Amin ya rabbal alamin. Diteruskan, ya Ali, hai Ali, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hai Ali, isna'il ma'ruf. Ali juga dipesan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isna'il ma'ruf, gawe sira kabeh ing kebagusan, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walau ma'as salafah, sanajan kebagusan keapian awake dhewe niku kanggo wong safalah. Nah, Sayyidina Ali itu bingung, sehingga Sayyidina Ali itu dawuh dan matur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa mas-safalah ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apa yang dimaksud dengan safalah ya Rasul? Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab, qala, mongko ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alladzi idza wu'ida, yaitu wong nalikane dituturi lam yattahid moko ora gelem nerima pitutur wong kuwi. Jadi Rasulullah itu berpesan kepada Sayyidina Ali, termasuk kepada awake dhewe sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awake dhewe niku kon tetep gawe kaapian, kon nuturi kaapian tenggene sinten mawon, termasuk kanggo wong-wong safalah. Nah, wong safalah niku salah setunggal wong safalah niku nggih wong sing dituturi tapi boten gelem nampa. Lah mungkin jenengan ngaturi Mas, ojo omongan tonggone lah diaturi. Wis ojo ngombe ngono kuwi, alah kowe iki ngopo. Sing diombe ya duitmu dhewe. Sing tuku ya sing minuman sing dituku tetep awake dhewe tetep ngaturi ngaten kaapian ngaten
Walaupun sing dituturi tetap orang gelem nampa. Iku safala. Ya. Yang kedua yang dimaksud safala oleh Rasulullah SAW, wa idza zujira lam yanzajir. Nah, yang disebut safala oleh Rasulullah SAW yang kedua, lantak kalane dicekam sapa wong, nggih, mongko ora kapok wong niku. Nah, awake dhewe nyekel wong mungkin maling, nolong nggih. Kalau pas awake dhewe cekak wis ojo maling meneh. Nah, tapi ternyata ngomong kapok-kapok, nah ternyata walaupun dikandani oleh awake dhewe, nah ternyata wong niku boten kapok. Nah, sampai mungkin wong ngombe barang wis dibuahi ya tetep ora kapok. Nah, senajan awake dhewe niku wis ngandani wong ngoten niku ya tetep ora kapok, awake dhewe sing penting awake dhewe wis ngucapke kaapian lan ngkon wong iki kaapian senajan ora dihukum. Ini pada Rasulullah SAW. Itu termasuk syafaat. Yang nomor 3, wala yubali bima qala wa makila. Nah, termasuk yang nomor 3 itu sing lebih parah. Termasuk tatkala wong kuwi ora gelem ngrungokke omongane awake dhewe. Termasuk wong kuwi sampai ora gelem ngrungokke omongane awake dhewe. Berarti wong kuwi wis termasuk golongan uang yang termasuk menjadi umat Nabi Nuh ya. Umat Nabi Nuh. Sampai umat Nabi Nuh alaihi salam, niku umpamane Nabi Nuh ngomong ayo gawe keapian sampai kuping itu ditutup. Men ora rumo keapian yang sampai ke Nabi Nuh. Dan itu juga termasuk safala. Tapi Rasulullah SAW tetap ngongkon Sayyidina Ali karramallahu wajhah, tetap penggawe asisna'il ma'ruf, tetap penggawe keapian ning gone wong ngaten niku. Senajan wong iki sedaya ngengkel. Nah, nek awake dhewe wis nglakoni ngoten niku dirungokke atau dilakoni atau napa boten niku menjadi hak adab termasuk hak mereka. Setidaknya awake dhewe pun amal ma'ruf nahi munkar. Nah, termasuk kanggo zaman sing pandemi sak ngaten iki. Mungkin panjenengan tenggalan rencana tentang umpamane untuk ngengkel Pak, tolong nek ngumpul jaga jarak. Mungkin kok kanggo masker liyan-liyane. Niku juga termasuk keapian, nggih. Termasuk keapian napa nggo nyegah aja sampai wong-wong niku dolim ning lahir wong tani niku. Nah, nek sampai wong niku terpapar dengan COVID ataupun dengan virus ngaten iki dilalah wong iki ora kuat nularke wong liya. Sing liyane mongko tidak menutup kemungkinan liyane juga terpapar. Dan itu juga keapian. Boten salah awake dhewe teringat ngingetke masalah masker. Lebih awake dhewe ngingetke secara batiniah. Kenapa? Kon zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, nek saged nggih kon memperbanyak ibadah dan berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terhadap Sayyidina Ali. Mudah-mudahan awake dhewe iku tergolong wong-wong sing saged ngandani senajan omongane awake dhewe iku boten direkane wong liya. Tapi insyaallah mudah-mudahan sing dikandani awake dhewe pikantuk rahmate Allah Subhanahu wa taala, sing saged nampa sing awake dhewe sanjang wong niku. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan hidayah kepada kita semua sehingga kita tergolong orang-orang yang muttaqin dan selalu diberikan perlindungan oleh Allah Subhanahu wa taala sampai akhir hayat kita, dan mudah-mudahan anak-anak kita menjadi anak yang sholihat. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amidna fi tariqatihim wa mu'afatihim bidal fitani. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amidna fi
asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sekalian yang terhormati, mungkin itu yang bisa dalam sampaikan, walaupun sedikit tapi mudah-mudahan ada manfaatnya bagi dalam secara pribadi maupun bagi Bapak Ibu sekalian, dan mudah-mudahan menjadi ilmu yang berguna baik di dunia dan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Billahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.